balang gantau kemah dumadi balang binalang temanten kakung hamalang gantau inalas deneng temanten putri menopo to wujute kinario gantau kinawi soko suruh matemu wase kena jantau siro beda lemah mengrepe yang gini it kode atau gasa juga pria sewiji putri sausi ninggal teka ketemu jati jatuh kramane utawa ketemu jodoh temulu temanten kekale amu bangi papan panggon ingat kawasanan temu panganten temanten kekale hangu bangi papan panggonan wajan sasampuni pon temanten kekale salaman utawi temanten kekale tangani pon kawiji ikatin tinggi anda bauto yang linuo ingat masebut ranu podo ranu ateges banyu podo suku utawa singgir temanten putri hanyu keni sikile pun temanten kakung mugo ilang halake ilang siale ilang sentak sakale amin bare lesek lair lan batine lamun to jumangka badhe hangayahi tugas pados pangupa jiwa sandang lawan gedhok mugo seger waras lawas lawas amin mbah amin tumapae ngadicara temanten kakung badhe amecak utawi ancrak ati kan temanten kakung hangget grup antowo kaping tiga pecah sak nalika pecah antoko wis gambarake temanten sekelorong nih pecah saking hulu wetai romo dalam pecah saking hulu wetai tumuli temanten putri hanyu nyanyi sukuni pun temanten kapo pandang orang toyo linuweh ingkang sebut ranu podo ranu ateges banyu podo suku utawa sikil hanyu nyanyi sikile pun temanten ketale ilango balak ilango siale ilango sekri kari resik lelang hati ngelamun to jumangka jadi anak yang tugas patus mampu jadi sandang cuma pengen dicoro temanten kali kajejerakan badi anam pito yo suci sing asali saking sumur sendang sing toyo suci permito sari kangge anu ceni lahir tumusing katen temanten kekali anu ceni nini among kak yamong haluama amarah supiah mutmoina anu ceni sedulure papat limo pancer enam nyawa pitu sok walu cahyo songo kang ungkulung kuli jiwa roko karacot anu ceni babakan bawa songo